Bang Ludruk Jana Tumpakawu. Inilah Tari Remo Gaya Putri dari adik Oca. Kacang, kacang, kacang. Ceritanya gimana kisahnya Ibu Sumiem larurah kegiatan ayo ini bener itu utang loro disaur loro ya ya lah utang apa nih dino iki lek iso tekane pati lurah kegiatan lah aku ora ngutangne pati yo iki mung sing utang loro gawe nang loro sik ngapno cepakno nyawamu alah urung kestile lo lurah iki degoyo degoyo lurah dokek. Ben ro aku tak adep kene. Ben ro aku. Aku gak jale. Aja kesusu, ana ben ro aku sik lek mateni. Lek arep mateni. Tak mateni. Sik ana ben ro kowe kok ngono. Aku lek mateni sik. Wes ben jare. Ono wong dia ana. Mati-mati.
kuwe. Uang sing koyo ngene iki 100 kuwe. Gus, lek enek sing teko, sapa sing mateni lurah gedangan? Jawaben. Sarep tumbak kau. Terus piye mayat iki ya critane iki. Wis kene timbang karo aku repot dhewe iki ayo dilapori ning government iki. Ana yo yo. Cek. Yo. Ngono terus saja. Sarit Bapak Oso, nantikanlah cerita berikutnya di kreasi terdepan, kreasi terdepan sampai di dalam.